Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabban wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kam ahlakna qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batasha. Minhum batasan fanaqabu fil biladi hal mim makhis. Inna fi dzalika ladzikra liman kana lahu qalbun aw alqasam aw huwa syahid. Inna fi dzalika ladzikra liman kana lahu qalbun aw alqasam aw huwa syahid. Wa laqad halakana samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyam. Wa laqad khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyam. Wa ma bainahuma fi sittati ayyamin wa ma massana min lughub. Wa ma bainahuma fi sittati ayyamin wa ma massana min lughub. Fasbir ala ma yaqulun. Fasbir ala ma yaqulun. Wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i syamsi wa qabla ghurub.
Fasbir bihamdi rabbika qabla tulu'isy syamsi wa qabla al-ghurub. Sadaqal adzim. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'al lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Amma dzakirna minhu ma nasina wa 'alimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana al-nahar waj'al lana hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsi. Wa kam piro ahlakna wis ngerusak sapa ingsun qablahum saking sadurunge wa akeh mingkornin saking desa kampung hum utawa akeh kasat luwe banget apa nih batasan bayani batasan ngeplake panakobu mongkon nembus sapa akeh fil biladi ing dalem negara alamim mahis ana ta saking nggon ngali pira ingsun wis ngerusak kaum sadurunge wong akeh padahal kaum iku mang luwih kuat luwih banget lebih berbahaya penaboki kekuatane tapi dirusak dening Allah. Panakabu fil bilad oleh nembus nggone negara iku gawe bangunan sing luar biasa. Ro zaman negara Cina saiki. Gunung ku dibor, digawe dalan sepur. Jadi labete luar biasa, hasil pembangunannya luar biasa. Hal mimmakis ana anggon ngali kaum Ad kurang kuat ya apa sampai ngomong ini man asyaddu minna kuwatan sapa sing luwih kuat dibanding awake dhewe iki padahal Allah yang menciptakan mereka lebih kuat. Surat apa itu? Biar lali saya ke apal. Jadi sampai wani ngomong niku. Seakan-akan wis pol kekuatannya padahal ada yang lebih kuat. Astagfirullah. Jadi wong sing apa jenengku? Ngomong bahwa seakan-akan gak kena di kalahno, padahal Allah lebih kuat.
hal mimakis ana tanggon ngalih dadi gak ana sing isa menahan apa jenenge kemang kemarahan murka Allah. Dadi seakan-akan iku mang wis pol kekuatane. Astagfirullahaladzim. Surat Fussilat surat 41 ayat 15. Ya Allah, astagfirullah. Fa'amatun fastakbaru fil ardi bighairil haq wa qalu man asaddu minna quwwatan awalam yarau anna waladhi khalaqahum wa asyaddu minhum quwwatan wa kanu bi ayatina yajhadun. Apa tahu akaiku kaum ati garu bahwa Allah lebih kuat. Jadi Allah sombong dengan kekuatannya. Awalam yarau anna waladhi khalaqahum asyaddu minhum quwwatan. Bahwa Allah yang menciptakan mereka itu lebih kuat. Inna fi dzalika sak temene dalem mengkono iku la dzikra yakti sebagai peringatan perkeling liman kanggone wong kana ana sapa wong liman kana ana lawi kedhe wong apa kalbun ati. Au al-qasam'a au aqadani ba'ake asam ing pengerungu wa huwa utai Allah iku syahidun nyakseni. Satemene mengkono kabeh sebagai peringatan. Mulane sejarah yang lalu itu sebagai peringatan aja sampai ditiru kerusakan-kerusakan itu sebagai peringatan. Inna fi dzalika la dzikra liman kana lahu qalbun aw al-qasam aw wa syahid. Mulane gene surat Al-A'raf walaqad darana li jahannama katsiran minal insi wal jinni lahum qulubun la yafqahuna biya walam a'yunul la yabsiruna biya walahum adanul la yasma'una biya. Al-A'raf 179. Temen iseng ngebeki neraka saking manungsa lan jin sing duwe ati tapi gak berpikir. Lam qulubul la yafqahuna, dadi atine gak paham
laum adanu la yasmauna kuping di kuping tapi gak ngrungokno gak merhatekno ayat-ayate Allah. Itu kabeh sebagai peringatan. Tapi sing akeh gak menjadikan sebagai pelajaran. Terus walaqad khalaqna la yakti nyetake ingsun walaqad khalaqna yakti teman-teman dadake sapa ingsun as-samawati ing pira-pira langit wal ardilan bumi wa ma bainahuma lan barang ka antara langit lan bumi fi sittati ayyamin ing dalem 6 mangsa 6 hari 6 masa. Setiap hari ini itu 1000 tahun. Jadi selama 6000 tahun. Lah tahun iki sapa? Tahun sampean pira? 364 setengah hari. Seperempat hari. Nah tahun di sisi Allah ya gak padha karo tahun sampean. Fi sitati ayyam dalam 6 hari. 6 harine Allah karo 6 harine awake dhewe pira ya gak padha. Wa mamasana lan ora ngeneki ingsun min lughubin saking payah. Sampeyan tandang gawe ngangkat semen ngono misale. Ngangkat sithik ya apa kepegel payahe. Pemene sak trek. Lha ngene iku sak trek tak delok diangkat ijen ya Allah. Kuwat wong girek. Padahal semen sithik 40 kilo, sak trek dikae 1 sak wis 4 ton. Kadang-kadang 250 sak, 500 sak, pirang ton itu. Ngono ki diangkat situk-situk. Mendane pegel. Dadi mungguhe Allah penciptaan langit dan bumi orang nggarai Allah itu terus payah. Nah, surat Al-Ahqaf surat 33 ayat 46. Surat 46 ayat 33 surat Al-Ahqaf. Awalam yarau anna waladhi khalaqas samawati wal arda walam ya bi khalqihinna bi qadarin ala ayyul mauta bala inna ala kulli syai'in qadir. Apa ta wae gak ndelok gak merhatekno sak temene awake kang nyiptakake langit lan bumi walam ya ora mayake bi khalqihinna kelawan nyiptakake langit dan bumi bi qadarin kelawan kuat kelawan takdir ketentuan. Lah ya ndadekno langit bumi ora berat ora lemah bahkan maha kuasa. Ala yuyal maut ala nek nguripi wong mati ala ya wis gudir ora gudir. Gudir kan dipangan kan gampang sih. Disedot ngono mlebu. Awale saiki jeli. Ager-ager
Nggih Allah ya qadir kecil. Oh nyiptakake langit bumi ae kecil apa meneh nguripna wong sing mati. Bala inna ala kulli syai'in qadir, iya Allah atas segala itu maha kuasa. Wa ma masana mil lugu. Mulane jarine wong Allah nyiptakake langit iku dalam masa 4 hari. Surat Fusilat ayat berapa? Awal surat ke-41. Wa ja'ala fiha antimau. Bila dia halakal ardo fi yaumaini, Gajah menciptakan bumi dalam 2 hari. Wata ja'aluna andadan ayat ke-9. Wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha wa fi arba'ati ayyam. Petang dino. Jadi Allah menciptakan bumi 2 dino terus disempurnakno sampai petang dino. Sumastawa ila sama wa ya dukhanun. Mari nang langit itu sik rupa dukhon. Faqala wal ardi tiya ta'an au karhan qala ta'ataina ta'iin. Faqaduna sab'a samawatin fi yaumaini. Awan dadekno langit 2 dina. Wa auka fi kulli samain amroha, akhirnya wonoto langit iku mang dalam 2 masa. Wa zayyana sama dunya bima sabika, terus dihiasi langit dunya dengan lampu-lampu. Lah ngono iku mungkin awak gak payah. Pemene cuma nguripno wong sing mati. Wa ma masana miluhu, orang nek gitu ingsun apa luhupun payah. La khalaqus samawati wal ardi akbar min khalqin nas. Surat 40 surat Ghafir ayat 57. Sungguh penciptaan langit dan bumi akbar min khalqin nas, tinimbang penciptaane menungso. Walakin asaran nasi layak lamun, tapi sengake ora weruh. Penciptaane langit bumi luwih kecil pamane nyiptak menungso. Antum asyaddu khalqan amis sama'u. Surat sama. Antum asyaddu khalqan amis sama bana rafa asam ka fasal waqta salaila wa rajadu khaha wal ardo ba'da dzalika dakhaha. Terus surat apa itu? Surat An-Nazi'at ayat 27. Apa ta sira kabeh iku luwih berat penciptaane? Apa ta langit? Jadi mungkin Allah apa luwih gampang. Komne cuma nguripno wong sing wis mati. Terus pasbir mongko sabar sira Muhammad alama yaqulun ing atase barang kang ngucap sapa akeh. Wasabilan maca tasbih bihamdi rabbika kelawan muji pangeran sira qabla tulu'i samsi sadurunge mletheke srengenge. Surat sadurunge mletheke srengenge iku surat apa? Salat salat subuh. Termasuk apa? Salat tahajud.
Iki termasuk qabla tulu'is samsi sadurunge mletheke srengenge. Wa qabla ghurub lan sadurunge surup. Nah sadurunge surup iki ya termasuk apa? Asar. Maghrib. Mulane wong iku darani apa jenengku? Anak video ngene ya. Astagfirullahaladzim. Indikasi wong soleh, indikasi jenengan soleh apa boten niku tahajud. Jenengan kok ditegur karo Gusti Allah gampang tahajud, berarti jenengan soleh. Hanya orang soleh sing iso tahajud. Wong soleh tok, sedekah. Ora kudu soleh, koruptor pun sedekah pinter gak karuan. Dhek koruptor nggarap duit rakyat, tapi urusan sedekah ayo. Kok jumlah koruptor, wong kafir pinter sedekah. Tsunami Aceh sampe nyumbang pinter. Wes ora tsunami Aceh, Palestina dengan nyumbang pinter. Ronaldo wong diwi Portugal, kowe ora Islam, tapi nek nyumbang Palestina kathah lho. Urusan sedekah dudu urusane wong saleh. Masih wong kafir, wong fasik pinter sedekah, tapi jajal koruptor wong tahajud. Ora ngarah kuat, soalnya gak iso pencitraan. Iki namung hubungane piyambake kali Gusti Allah. Mulane indikator kula jenengan iki saleh napa mboten, tahajud napa mboten. Mulane jare Kanjeng Nabi, qiyamul laili dabus sholihin. Salat malam itu ciri khasnya orang soleh. Nanti mau wasabi bihamdi rabbika qabla tulu'i samsi. Dadi sadurunge mletheke srenge dikongkon maca tasbih kelawan puji. Jadi termasuk apa? Salat tahajud. Lek gak wong sing saleh gak bakal isa nglakoni tahajud. Jadi gak gampang ngono lho. Jadi lek sampean wong sing saleh mesti isa tahajud. Sampai di sini ada pertanyaan? Sekian kaji kita. Semoga memberikan kefahaman bagi kita, amin. Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin. Doa pagi hari. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa ilaikan nusir. Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala abdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu laka bi ni'matika alayya wa abu bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Antivirus. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi say'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. A'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Rabbana dalamna anfusana wa ilam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina sabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
kafaratul majelis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.